Menu wajib pas riyo kalian wajib nyoba yo rek. Iki menune enak, bumbune ngresep, ayame lembut, dijamin mantul rek. Pertama siapno pitik, mari ngono tambahno bumbu marinasi. Lanjut siapno bumbu sing wis tak tulis nang video, lebokno blenderan sampai bener-bener halus. Bumbune wis halus, lanjut panasno lengo, pas tumisen bumbune ku sampai bener-bener wangi. Aja lali tambahno bumbu aroma terapi. Cek ne wangine ku tambah breng-brengan. Nek bumbune wis tanek, lanjut pitik iku mau cemplungno, tambahno uyah mek sengarano pinter, aduen sampai roto, masakan sampai pitik iku berubah warna. Nek kepengin ditambahi banyu gak apa-apa rek. Nek wis ayame ayu koyo ngene iki, lanjut santen iku cemplungno, mari ngono aduen sampai roto, masakan sampai bumbu niku bener-bener tanek. Oporku warnai sok moro biar rek ya, soalnya anakku emang gak seneng masakan ayamku sing warnai putih-putih. Nek bumbune wis ngresep mateng tanek ya siap disajikno. Jok lali cepaki lontong rek. Mergo opor iku paling cocok dimaem bareng ketupat apa lontong ya. Apa maning ditambahi sambal goreng kentang ati. Temenan iso telap-telap gak eling tonggo. Ya wis aja lali tambahno bawang goreng cekne tambah sedep. Ya wis rek, aja lali dijajal engko pas riyo yo. Apa meneng saiki riyoyone kari menghitung hari.